Oh, jebol. Soalnya jebol. Oh. Weh. Yo. Yo. Awes. Oh. Yo, buat demo, yo, mo, ayo demo, yo, yo, awas, awas, lo, ya, buat, wah. Ayo, udah, yo, wot, oh, ya, ayo deh, wot, yo, weh, ayo, nanti dit, nanti, ayo kang ruge, ayo ari, awas, weh, yo banteng, lebu, ayo dika, awas, jam 4 luget ya, cecek iyo, ya, yo, ayo kagale,
desamu nujan nuju saiki wis mukti kowe anyelai ora mathuk becikmu yen kepethuk bebasane rasa ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe Oke Mbak Ajeng, Mbak Yeni. All Mbak. All Mbak. All artists. Iya Mbak. Oh Mbak Yeni. Oh Mbak dipanggil Mas Galung. Oke, monggo Mbak. Yo. Lagune umbel donga. Ya. Yang di sebelah kolam nggih atos-atos ini Adik, Mas, Mbak, Bapak, Ibu. Mbok kejegur aku ki samar ora wayahe panen lho lelene. Lele apa grame? Ayo Mbak Yeni, wes sing penting ngadeg ol. Usume iman. Leka-leka. Yo, galung, galung, tak boleh galung. Boyo. sadar Kang besarangan gandrung ulung Performa audio Di bukit indah berbunga
Ayo dipangan barongan niku nek kalih. Niku kalih dipangan barongan lho. Lho. Ayo adik-adik pada minggir, adik-adik pada minggir.